Ngawi di ingsun nglarang siiran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina pokok permasalahan iki gawe film iki nek pancen durung tahu gawe utawa durung tahu melu acting ya kaya-kaya wis wedi bayangane nek nggon aku ora mangrepot ora kaget kasarane ora sesulit kuwe kaya sing dibayangke gamping ning pancen butuh sabar laten manggon aku ki nek gawe film ku sing jenengane pemain ku oleh usul amri api piye soalnya ora tak peksa kudu wong iki nek pancen ora iso gelut yo kon gelut yo ora malah bisa diubah settingane terserah anggar bisa dilakukan tur apik ya tetap pakai yo domain film karo aku ya kuwi orang manggolek bayaran sih kulek ono sing ragati saiki urung ono sing ragati wis swadaya murni ora kok barok keliru niki terus terang sak donga dereng wancine dados mancing jati apa ustad apa meneh kok kiai dereng mancing niki mula jenengan saya ampun ngantos geblinger ya tapi oke okay. Geblinger kok Pak Mandan top kulo cukup cepat dise yo ngurung yo tak tambang tak sabar oke yang lain tetap yang berdiri. Lain menghadap ke sini berdiri tadi berdiri kabeh tadi kan berdiri akan mendengarkan ceramah Gus Raketo dulu. Aku nek karo nyoto ndak oleh Mas. Iki to le jenenge Reksa Gama kakangne Maimunah gak ngerti wae nyisak mine kaya ngene iki eh Reksa Gama ceritamu wae tekan ndi-ndi gaweanmu rukyah krana rene ora usah kakang sumbar nek mung rukyah ki jagone eh masyarakat molot dewa iki sak gawe ontran-ontran nang masyarakat kene. Cari kaya diganti. Ki yo mergo kiye. Tak kon rene wong ki mung arep njajal kasekten. Kok kowe kabeh nang kene masyarakat Maladewa. Tak disaksi. Zulkifli. Aku jane sungkan ngadepi kowe. Kaya kabeh diwolak-walik kahanane. Jan-jane sing gawe ontran-ontran nang kene iki aku apa kowe? Ora usah kakean bacot Reksa Gama. Kali mutar iki iki. Ada apa maneh? Musuh-musuh karo wong sing wis dugdekku. Thank you.
ora sepiro. Wong ora sasa. Zul Kifli, istighfar, istighfar Zul. Tobat. Istighfar. Istighfar Zul. Eling Zul. Tobat. Aku menyerah. Mula no Zul. Wong kuwi bakal ngunduh wae pakarti. Sing sapa nandur bakal ngunduh. Tobat ya Zul ya. Jan-jane aku rene iki ora dhewe Zul. Ya. Tapi aku rene karo wong sing kuwi mesti paham. Kenal kuwi. Apa kowe? Apa kowe ana kedadian kethik koyo ngene iki ana kedadian apa? Kulo kapok, Gus, kulo nyerah kulo tobat. Iya, aku ngerti ning kowe iki ana kedadian apa kok kowe iso nandang kapitunan koyo ngene iki? Iya, iya, iya. Gampang. Kuwi engko bakalan tak usadani. Ning kowe eling, tetep ning kene sik, ya. Aku tak ngomong karo masyarakat mulo diwo kene. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-derek kula teng dusun Maladewa mriki, kula ajeng matur sekedhik, nggih. Niki deling-eling dimut-mut kedadosan sing kala wau niki santri bapak kula. Nggih. Ning santri niki dereng genep ning golek ngelmu. Matan nggih. Edane tetep Bapak Sae. Ora edan ora kaya awakmu. Oh, acara ya? Niki panjenengan kudu titen, nggih. Awit boten mesti wong niku dipun tingali rasukane. Oh, go kopiah sarungan. Iku mboten mesti ngelmune niku pun mumpuni tenan. Nggih, para milu panjenengan nek arak talabul ngilmu golek ngilmu nggih kudu sing penem tenan sapa sing bisa dipercaya. Sarine ya bener, aturane ya bener, ngilmune ya sing bener. Nggih, iki damel pelajaran sinten kemawon? Blinger. Nggih. Niku nek ngilmu ora bener, salah-salah malah kedadosan kaya kados niki. Niki perkara mergo ilmu sing ora pas. Kaya santri bapak kula nika, Zul Kifli nika. Zul Kifli niku janjane niku bocah niku pancen ya ndepempengan ya pinter tenan. Ning ora sabar. Ngelmu niku kudu dilakoni kanthi laku. Ngaten nggih, ora njuk sak drungah wah dumeh wis mlebu pondok metu manjing madeg ngrumangsa dadi Ustad ono pemalih manjing dadi kiai. Nggih. Kula doakan masyarakat Maladewa niki besok Maladewa niku iso gemah lipah rejeki. Ayem ora meng sugih bondo, sugih ngelmu. Apa meneh ilmu agama. Ngoten nggih? Nah, ngoten monggo sareng-sareng kula nyuwun donga panjenengan sedantenipun. Muga-muga niki santri bapak kula niku saged kula usadani kanthi ridhoning Gusti Allah. Donga panjenengan sedantenipun muga-muga nika enggal pulih saras kaya wingi-wingine. Nggih. Kula sakniki nyuwun keikhlasan panjenengan sedaya-sedaya masyarakat ing Maladewa mriki.
niki santri bapak kulo, ajeng kulo pendet malih, kulo badhe kulo sowanaken bapak kulo, Romo Kiai mriko. Awet sing kaget musadani sarase kiambak ini ku nengih, insya Allah namung lantaran bapak kulo wonten pondok mriko, wonten Jawa Timur mriko. Nang pondok Istihadul Mubarok. Tebeh Pak sekarang ini. Wow, kowe ora iso mlaku kesel kowe. Kita se Indonesia ini. Oh Indonesia, teh tanah Jawa. Tojo, nggih. Tojo, tojo. Mangke insya Allah badhe dipun usadani ning mboten sakit.